A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati arwahi jamil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa jamil malaikatil muqarrabin hadrati sayyidina sultan awliya sayyidi Sya'adil Qadir al-Jilani Nabi Allah Hidir salam Nabiullah Ilyas salam wa hadrati jamil kiai jamil ulama jamil haji au hajah ustad wal ustadah wa hadrati sedaya jamaah sayyul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa hadrati sahibul hajat Bapak Wahmi sekeluarga lumiber sahibul hajat saking Bapak saking pihak pengantin putri sak keluarga lumiber sak penderekipun wa hadrati tiyang sepuh panjenengan kula sedaya ingkang sampun kondur wonten ngaso dalem Gusti Allah saha ingkang tasih jumeneng wonten alam dunya wa hadrati keluarga panjenengan kula sedaya salimna min afati dunya wal akhirah waj'alhum shalih wa salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadza fadlu minallah yanfa'u fi dini wa dunya wal akhirah alaina wa alaikum ajma'in. Qallallahu ta'ala kama fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma kana min nikmati alayya minallahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Qallallahu ta'ala fi ayatil ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sayati zamanin yafiruna minal ulama wal fuqaha fayabtaliyahumullah bisalasati baliyatin awalluha yarfa'ullah barakatan min kasbihim wasaniha yusallitullaha sultanan dzaliman wasalisuha yahruju minad dunya bi ghairil iman na'udzubillahi min dalik. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim an nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangarsanipun saagunge para alim para ulama ingkang boten kawula sebut asmane setunggalan setunggalipun amargi kirang mangertos tetep ingkang kawula bekteni kawula takzimi kawula ajeng-ajeng ridha lan pangestunipun awit saka donya dumugi wonten ing akhirat. Pangarsanipun Bapak Wahmi sekeluarga lumeber sak sederekipun dumawah tangga teparunipun lumeber malih sedaya tamunipun ingkang kawula hormati ngederekaken. Ingkang kawula dongaaken muga-muga angsalipun kagungan kersa menika kinaridhon saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya amalipun ketampi dhateng Allah Subhanahu wa taala
anjalari nyekecakaken dunyane lan akhirate. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pangarsanipun saking pihak pengantin putri sak tiang sepuhipun lumiber sak sederekipun dumawah sedaya pangombyongipun kakung putri ingkang kula hormati ngledherekaken. Pangarsanipun Bapak Kepala Desa dumawah sedaya perangkat lumiber sedaya rakyatipun ingkang kula hormati ngledherekaken. Ing kawitan kawula ikraraken raos bungah syukur datang Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa kaikrar aken ing kawitan masalahipun ingkang dumugeaken kawula dumugi mriki boten wonten sanes Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Kados dawuhipun Bismillahirrahmanirrahim idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Dadi arep goroh waleh kaya ngapa, arep usul kaya ngapa, arep protes kaya ngapa tetep mboten saged sebab takdire Gusti Allah ora bisa diganggu gugat. Nggih napa mboten? Nggih, kados niku nggih. Dadi kepanggih kalih kula seneng mboten? Ana sing ditakoni mriksani ora gelem semaur. Li jenenge nggelani. Ya ana sing angen-angen engko aja disauri ben ora kesuwen kaya niku. Nek tumrap kula niku mboten kesuwen malah seneng itung-itung ngirit setrum. Nggih napa mboten? Tapi wong sing ngerti mengko rampunge Gusti Allah. Kula piyambak mboten wonten rencana. Direncanana wong manusa ora urung kinaruan keleksanan. Nggih napa mboten? Sing ngerti bubare mungkin Allah Subhanahu wa taala. Yakin kados dawuhipun Gusti Allah ture Pak Gatot kaya niki ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ngerti labuhe lan Allah ngerti rampunge. Sampean niku mboten perlu ndelengaken kula mawon dadine kula mboten wedi. Kula nika numpun di program saking Gusti Allah. Ngerti labuhe lan ngerti rampunge. Bukan kula dereng dikersakaken rampung saking Gusti Allah kok sampean selek gelisah ajeng wangsul riyin nggih mangga kula tok ngomong kiyambak kaya niku mawon. Nggih napa mboten? Ayang Gusti Allah sing ngatur. Ana sing ngomong wong wis wayahe sembayang luhur malah nembe labuh kaya niku. Nggih. Kula kan sifat derma teng mriku netepi susunan acara. Wong biasane nang kono wis ana adzan be urung sembayang ora susah reang. Ada ngaji sih yang kanan-kanan garap jamangah. Nggih. Lah ampun kados mekaten gandeng Allah anitahaken ing saat detik sak menika kawula raos bongbong terus kula ndongaaken keselamatan dateng panjenengan. Berarti ditung-itung kula niki wong apikan nggih Pak nggih. Tekan kene ndongaaken keselamatan. Pengen selamat apa mbon kepengin dislameti? Ya gampang. Sing gelem jawab berarti kepengin selamat, sing meneng bae mbok menawa wis kepengin dislameti kaya kuwe mawon. Nggih. Selamat dunia napa selamat akhirat? Fi dunya wal akhirah.
Miderek dawuhipun Nabi Allah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aradahuma fa'alaihima bi'ilmi wa man aradal akhirah fa'alaihi bi'ilmi. Sapa wonge kepengin slamet dunyane kudu kelawan nganggo ilmu. Termasuk panjenengan kula sedaya muga-muga slamet dunyane. Allahumma lumeber dumugi akhirate. Amin Allahumma amin. Kangge wasilah slamet dunyane dene saking Pak Fahmi kagungan hajat panjenengan kak kersakaken rawuh alhamdulillahirabbil alamin kersa rawuh. Terus saking pihak pengantin putri dipun kersakaken inggih menika ngomyong alhamdulillah kersa nderekaken, berarti panjenengan sedaya kegolong wong sing apikan. Alhamdulillah. Masalahe cokan ana wong diseng besan, ana sing urung apa-apa wis ngomong cokan kesuwen kaya niku. Nggih napa mboten? Nyong garep alasan ora garep mangkat, sebab wong ngetutaken penganten cokan kesuwen kedawan lakon. Nggih napa mboten? Tambah-tambah cokan ana wong sak mangsa mengko sing di apa sing ditutaken utawa sing diiringi wong ora mampu, kadang-kadang malah ora niat-niata. Cokan ana wong sing kaya niku. Onten mboten? Wonge mangkat. Mangkat, tapi bisa jadi kayak Roma Irama, sungguh terpaksa. Berarti ora ikhlas. Nggih napa mboten? Dadi kadang ana wong sing gelem ngombyong angger sing dadi penganten kowe kegolong wong sing sugih. Kedegang wedi ora keton wong. Ya ana wong sing kaya niku, nyong ya weruh wonge. Tapi ora garep tok omongna, bukan isin. Sikit digagas karo dipikir-pikir mawon. Mangga palangapah tepo seliro amrih selamet dunyane, mugi dumugi wonten ing akhirate. Muga aja dadi wong sing gemedhe, senenge karo wong sing gedhean tok. Titiwanci nang kono tangga apaha wong ora sugih, kadang-kadang awang-awangen serawung cokan ana wong sing kaya niku. Nek wong sing kaya niku berarti tok pikir-pikir wong duwe mpolo tapi ora dengguk. Duwe apa? Mpolo siapa? Kayak sing nang wung-wungan. Nggih napa mboten? Dadi masalahe kadang-kadang kula niki jan meneliti bener-bener penelitian sing secara temenanan. Sak mangsa ana wong sugih mati, tok pikir-pikir sing sering glangsaran nang kuburan gawe luangan cokan wong cilikan. Jejal dangen-angen. Lah kanca sing akrab bisnis gedean bareng, hehe, jagongan karo udut-udutan. Nggih napa mboten? Langgar kaya kula sampean kabeh ngremehaken wong cilikan, bisa ngemben sing gawe luangan ora pati ikhlas. Lemah diduduk atos-atos, sing dinggawekna luangan wonge mlopos. Karo nyong wawuh beorak. Wah, terus siji ngomong, "Wah, iya ujar-ujare mbok wong angger wong sugih ora garep medodong kaya kowe." Mbuh bahasa apa kowe medodong? Bahasa emosi. Nggih napa mboten? Igin-igine ya ketemu nyong karo Rika ya Kang, genahi ya kowe. Terus siji ngomong, apa dikelekna bae. Nah, berarti luangan sing ambane semeter dawane 2 meter
Kowe enggane kakosi sing gawe ora ikhlas. Kowe lantaran dong urip ora ramah lingkungan. Beda karo rika kabeh sumeh ramah lingkungan. Nggih. Angger pasing sombong gemedhe karo wong sugih sok senenge aja celingukan dadine ora ketara. Nyong nek alang eling ana ngene kuwi agitok uyak sing gedang dapan. Wah, kae wong wujude. Guari diangen-angen mawon. Nggih. Dadi wong urip bermasyarakat ya kaya kiye. Bermasyarakat ya kaya kiye contone kon pada lenggahan hormat wonten ing dalemipun Bapak Fahmi alaihi salam. Allahumma ya kena ngalaihi ngatasé Fahmi opo asalamu keselamatan. Nggih napa mboten? Wis kaya niku muga-muga ikhlas lan ridho. Napa malih wonten ing majelis menika setengah saking inggih menika wonten keterangan agama. Sak mangsa lagi nang pelungguhan ki ana keterangan agama berarti kowe agi lungguh ngaji. Lah sak mangsa lungguh ngaji kowe diterangaken saking Kanjeng Nabi ya kowe lagi lungguh taman swarga kaya kowe. Dirungoken aja mriksani mawon dadine nyong ora isin. Ya Bu? Enggane kakosi lungguh nang pengajian ke ora betah. Padahal sak mangsa lungguh nang pengajian kuwi lagi lungguh nang taman swarga. Alhamdulillahirabbil alamin. Begja banget wong sing mangkat. Cilaka banget wong sing ora mangkat. Wis ora ana dina iki maning kae enggane ora melu ngaji. Ngesuk isih ana dina Ahad tapi sanes dina Ahad niki kau begja banget wong sing mangkat. Wis ora ana dina Ahad iki maning bisa lenggah nang majelis pengaosan menika. Alhamdulillah. Tambah-tambah umpama bali ngaji sampean mati. Ditung mati syahid. Wong mati syahid niku ceritane munggah swarga. Allahumma amin. Mulane mengko sing pada numpak pit motor ki nang turunan aja derem. Tes ngaji iki. Kaya niku nggih. Ya mboten ateges nang kono sebab tas ngaji terus mengko numpak pit motor ora derem, nyopir mobil terus ora denggokaken mboten. Tapi umpama anak kesusahan kaanu tes ngibadah sing ikhlas sing ridho, Gusti Allah niku paring hikmah tersendiri. Kaya niku nggih. Anak ganjarane nggone kangelan iku sebagai bonus tambahan ganjaran. Contone gremis-gremis sampeyan maring masjid kowe. Dadi banyu udan sing netes nang sampean besok garep dadi adem-adem nang akhirat. Nali ora amin. Mau rembugan engko aja diamini ben ora kesuwen. Mula bar kaya niki bismillahirrahmanirrahim. Sak mangsa nang lingkungan ana pengajian bismillah usahakan melu mangkat. Tapi cokan ana wong sing gelem ngaji kuwi angger karo wong gedhean, nyung ya weruh wonge. Paham? Angger paling-paling sing mulang kiai RT ora mangkat ora, pilalah dolanan HP nang omah. Lah. Sengkane kiai RT. Kelase nyung yang ngaji angger karo Gus Miftah kaya kowe. Terus bisa kelanjutannya karo kiai RT nyepelekna. Tambah-tambah sandale japit dadung rafia sarunge ngepir kaya sobeker. Ora doyan ilmune babar pisan. Lah sengkane kae wong. Ana wong sing kaya niku. Ana wong nyung weruh. Paham ya Pak? Padar ngendikanipun sahabat Ali ungduru maqala wala tangdur illa mangkol. Delengen apa sing diomongaken aja ndeleng sing ngomong.
Nah, kue keterangan saking sahabat, paham? Tapi sing jenenge wong kadang-kadang ana sing gelem ngaji karo angger sing ngaji wong gedean, wong adoan, kaya dene Gus Miftah. Kedangkrang kedungkrung. Malah angger pengajian terlalu gedean. Kowe sahibul bait terus panggon sing age duwe perlu malah biasane ora kober ngaji, kelawak kliwik kelawak kur ngurusi panganan karo parkiran tok. Nggih napa mboten? Cokan. Lah karo Kiai RT nang kono palah ora padya wawuh. Wonten wong sing kaya niku nggih. Heeh. Nang ora gumun. Umpama besok seda tetep urung kinaruan gar ngundang Gus Miftah kondongani igun-iguna Kiai RT. Dangenangan langgar sampean nyepelekna karo Kiai RT sing dongakna ora padha ikhlas. Malah angger Kiai RT kaya dene wong cilikan malah cokan telaten banget sampean cekelane HP-ne larang Android. Enggak. Kiai RT cekelane sing dipecet ku tasbih. Nek pengimaman langgar gemian sokan sugi bolongan jare nggo pranti itu. Angger sing nakal pang peti karo blebet nggo ngidoni raine dhewe. Paham? Tegene kaya nikah pahajan telaten. Astagfirullahaladzim. Karep mejet HP ora duwe ya sing dipecet tasbih. Subhanallah kelutak. Subhanallah kelutak. Subhanallah kelutak. Alhamdulillah. Sing tok nguni mengko bar wiridan. Ki dirungokna aja ndeleng nabel nyong ora isin. Bar wiridan kowe jan ora pedhot. Ora tahu ketinggalan. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Nali ora amin anu wis ngelih. Wal mu'minin wal mu'minat. Al ahya'i minhum wal amwat. Wis sering go wiridan karo imam mushola. Lah rika cocok karo wong sing ahli ibadah, carane sinyal, rika carane HP sampean kesambung. Mulane bareng ngaji nang nepak pahami, muga-muga bener-bener paham. Paham? Paham kowe aja pada adoh karo wong sing ahli ibadah. Tambah-tambah rika wis sepuh. Kontrake rika kowe wis meh entek. Nyong si dasare wong apikan tua pahat tok dongakna moga-moga mbelungsungi kabeh. Allahumma amin ya robbal alamin. Guys sing mburi ngomong mbelungsungi kaya ulah ora. Sing maune ora gelem masjid mikir. Wong nang musola cokan moni kaya niki. Aku mien ora ono yen saiki wis tua. Angger wis tua ke secara otomatis wis meh balik. Lenggane wong wis meh bali maring Gusti Allah kae gon beler bae. Olah wong dandani ngomong meng masjid jerek kesel padahal angger matun mangkat maring alas biar mangkat rebali. Ala keselan akhirnya nglegojor. Mengko wis suwe-suwe malah bandane akeh. Umah sing wis gondhek ditumpuk. Mulane nyong angger ana wong sugih kowe jan melas, wilang ora ngungun, banda pirang-pirang ora ana sing digawah. Nggih. Nggih napa mboten? Lah sing digawah ora ana liya ngamal saleh sing biasane dilampahi sampean sedaya. Subhanallah
walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala illa billahil aliyil azim. Kaijane sing biasa diwaca karo sampean bar mahib, tapi kowe dipedhot subhanallah subhanallah. Lah welinge nyong ki angger dadi imam aja kebanteran, ora genah lafale. Banallah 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 barallah barallah barallah. Selek garep ngapa balapari kaya pol-pole garep bali ngelanjak rek pocel karo ngempakna tegesan karo garep medang maning. Nggih napa mboten? Lah palang apa sing tertib subhanallah kelutak. Otomatis Allah niku perintah maring malaikat raqib ayak tuba akmalal ngabdi. Subhanallah keren. Alhamdulillah. Ora gelem ngomong keret kowe. Ben dibubarna. Allahu akbar keren. La ilaha illallah. Lah dadine besok umpama sowan menggon Gusti Allah ngamale akeh. Angger ngamale akeh sakulat sumawazinuhu fahuwa fi ngisatir radiyah. Abot timbangan sing sisih tengen besok urip sing diridhoni nang Gusti Allah. Ana sing deweh bae kaya celengan. Nggih. Nggih. Sekaya nikulah urip sing diridhoni nang Gusti Allah. Moga-moga Allahumma lamun kados mekaten muga-muga bar ngaji nang Pak Wahmi bener-bener paham. Insya Allah wong wis tuwa kontrake wis meh entek ya pada sregep gawe sangu. Nggih. Angger kon ngambak-ngambak kena lemah mepel tukoni lemah kuwi nyong ya bilang ora eman-eman. Mulane nyong angger ana wong bojo karo wong sugih nyong dewek jengungun. Dongeli nyong dadine ora remek. Mengko ora remek banda pirang-pirang mlebu omah wis apik ora dadak gawe. Sing gawe wis ngurek nang kuburan. Astagfirullahaladzim. Bisa nih nyong ngomong kaya niku nyong urung tumon ana wong sugih umahe apik mandang seda dipendem nang longan ki nyong urung tumon. Umah sing apik ditinggal sing digawa ngamal bareng ngaji nang Pak Fahmi tambah pahame. Mergola saben dina dipun rumah sak umur lagi telong sing maune ora tau meng masjid dadi telaten tambah-tambah agi gawe masjid. Nggih, nabung. Nggih. Nggih. Gawe tabungan mepil. Ora kumun. Wong wadon kalunge gedhe gondi gedhe-gedhe kenapa? Engko angger wis gedhe lah nganggo kaos sesek dilurut ke kelawerna. Weh. Nggih, sokanana nyung ya ora gumun, ngemben angger garep pecah kuwi terus dicepaki sing lanang. Kalunge dicopot, ali-aline dicopot, gelange dicopot, diwadahi telekem. Garep nggo bojo maning weh nambuh sapa. La ilaha illallah. Padahal sampeyan anu ngumpul-ngumpul nak dewek. Sepetil terus sepetil suwe-suwe malah nang kono dibenahi sing lanang. Rika seda pilalah kalungan suwekan mori. Sing dijiret maring pakayim set. La ilaha illallah. Enggane wong ora tau sembayang malah tekek sisan maring malaikat botol ndase ora kewenangan. Gek.
La ilaha illallah. Bisane nyok ngomong kaya niku sing menangi Kanjeng Nabi Allah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo malaikat Jibril nang tanggal 17 wulan Rajab. Ngandel apa mboten? Orang ngandel ya kena. Nyong ngenu jerek. Yakin sumpah nyong ngenu jerek. Nggih? Iya, dadi ceritane nang kono menangi ana wong ora salat, nang kono sirahe dikepruk dhewek kok siremuk. Nggih. Alhamdulillah rika wis biasa salat kabeh. Alhamdulillah. Muga-muga ya Pak. Dadi bar kaya niki dadi tambah jamangahe. Allahumma masalah yang anggar jamangah kowe ceritane Pak Fahmi, sebab Pak Fahmi kowe alumni geledegan. Alhamdulillah. Kowe nang kono sembayang dhewek kursi siji anggar jamaah kowe dadi 17, kaceke 26 dijembreng kupinge. Nggih? Nggih? Kaceke pira? Angger dhewek kursi siji angger jamaah dadi 17. Kaceke 26 dhewek. Lah setitik-titike jamaah ke wong loro, siji ana imam, loro ana makmum. Barang wis keri nang masjid, wong rikates kuliah. Kuli payah. Ya sembayang nang omah jamaah. Mbun saged napa dereng donga jamaah nang omah. Angger dereng tok warai, angger pun saged tambah apale. Saged dereng mbo. Donga jamaah nang omah. Wis senajan udu karangane Imam Syafi'i tetep sahih. Saged dereng Pak. Jamaah nang omah tirokna. Padane sampean garep salat. Nggih? Terus teng mriku didongani kaya niki. Bismillahirrahmanirrahim. Jo salat apa urung? Salat dhisit Jo. Engkau pahal maning we. Bojo maksude udu paijo udu. Telaten. Wong rumah sakedeng selan ngilek-ngilek na banyu enggane nggo ora nggo wudu caranya kapitunan. Ora ketang adol kutang tari basane nggo tuku pralon ben banyu mlebu omah. Enggane paling-paling nggo gawe pastepel, nggo ngumbahi piring. Mengko angger raine angger sing dikumbah kur piringe karo gelase sendoke tok gelem ngemben rika nang kuburan wis susu ben sendok. Pating cerangak kaya anjap. Malaikat ngomong piringe tok sing dikumbah, raine ora tau dikumbah. Untung nang ne Pak Fahmi ana donga jamaah nang omah. Bismillahirrahmanirrahim. Jo salat apa urung? Salat dhisit Jo. Engkau pahal maning. Gampang mbok. Pokoke telaten celuk-celuk dadine sing wadon sebab siki melu ngaji dadine mengko nang kono ngerti padilah akhire agak-agak wudu. Insya Allah. Kon kurang apa? Nggih? Kon kurang apa banyu wis tekan ngomah. Sing go sembayang pola pikir malah cokane go napik sing go adus karo sing go pranti sembayang. Wong angger rumah wis apik kowe sing go adus keramik iki mesti milih sing larang. Sing go sembayang pilalah nang mburi lawang. Nang mburi lemari. Jajal tangen-angen. Untung Gusti Allah Ghafurur Rahim. Enggane Gusti Allah Maha protes tetep protes. Nyung sing aweh rejeki malah jempitna nang mburi lawang. Sing go adus digawe apik pisan kowe.
Ya ora apa-apa, Gusti Allah Maha nerima, nggih. Sing penting gelem salat. Tapi ya dikena domongi wong, nggih Pak? Ya Pak? Diusahakan duwe sajadah min-mine loro. Nggih? Dadine walaupun mengko anane panggonan nang mburi lemari tapi nggelar sajadah rasane kowe kaya nang masjid. Nggih napa mboten? Yakin. Mantep. Enggane nang mburi lawang orang gelar sajadah, alah ngecamprang. Yakin. Bayangane enggane wis dipedak anake tes playon kaya kowe. Lah bar ngaji kaya niki terus seneng ngenggoni nang dhuwur sajadah. Pas agi nang masjid wis keri digelar nang omah. Dadine kaya nang masjid ya Pak. Ya Mbah. Yakin bisane kaya nang masjid, bisane nyong ngomong kaya niku nyong urung tumun. Ana sajadah gambare via valen kuwi urung tumun. Rata-rata sajadah gambare masjid. Ya Pak, Bu. Iyalah gelar. Tambah-tambah wong lanang gawat jemuahan. Mangkate jemuahan keri umane nanggon lawang orang gawa sajadah. Singgo sujud rika wis dipidhek wong pirang-pirang, wirang betah, wirang mantep. Beda karo sing siki mangkat wong bangsa wali. Nggih, dina jemuah pilalah ora mahal. Wiridan gua asik nang ngarep kabeh. Licokan ana wong biasa kaya pengenyongan. Mangkat wis meh adan, umane nanggon lawang. Gawa sajadah ora useh. Singgo sujud wis dicaki-cak wong birang-birang. Alhasil bar ngaji nang ne Pak Fahmi tambah paham dadi ora eman-eman gawa sajadah. Duwe sajadah bisa nggo sujud nang omah jamangah, tambah-tambah diulang jamangah nang omah. Nggih Pak, dapalaken. Bismillahirrahmanirrahim. Jo, salat apa urung? Salat dhisik Jo, engko pahal maning. Gampang. Anggere ka wong Karang Tengah karo wong Luwung wong gedean beda. Udujo tapi Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, salat apa urung? Salat dhisik Bu. Mungkin pahal malih. Gampang bok Pak. Wing kanggo dongane wong lanang. Nggih Pak, gampang lah wong anu wektu mepet ngaji sing angel di samping nyong ora teyeng rika kebingungan. Sing gampang mawon moga-moga ana berkah. Kowe kanggo wong lanang donga jamaah nang omah. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, nggih. Gari donga jamaah nang omah kanggo wong wadon. Tirokna Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sing gelan iki ora gelem umet-umet. Engko rika ora gelem nirokna ora tok bubarna. Kewasan iki nang nyong yakin, nyong wasalam rika wani menyat. Enggane nyong urung wasalam rika menyat tetep isin nangger sing duwe rai. Tambah-tambah karo nyangking kresek li diteleng nang wong sih. Das niku nggih Bu. Heeh, mau nikah be, Bu. Bapaknya ajeng salat. Nggih. Rika ka anu urung salat, pahala anu kena ditinggal. Donga jamaah nang omah kanggo wong wadon. Bismillahirrahmanirrahim. Pak enteni nyong tok melu. Anu gampang lah. Aja malah ngerti sing lanang garol salat ka sing wadon urung salat malah tenang-tenang bae eman-eman 17.
Dengan catatan garap mang masjid wis keri, mang musola wis keri, jamangah nang omah. Yakin ngrungune sepisan bisa kanggo kapikan selawase. Begja yakin. Ya Pak. Untung melu mangkat lah, enggak ora tayang dong aja menganang omah. Dapalna Bu pisan maning. Ngerti ka ora gelem ngapala, ora tok bubaraken. Bismillahirrahmanirrahim. Pak enteni nyung tok melu. Telaten kaya kuwi dadine sing lanang nang omah bapake imaman terus nang kono ibume makmuman. Ya dongane wong tua beda maning. Wong rikane wis tua ditayang donga jamangan nang omah ya Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Wong lanang dhisit apa wong wadon? Lanang dhisit nggih. Kakine garep salat. Bismillahirrahmanirrahim. Ni salat turung. Salat dhisit ni engko nginang maning kaya kowe. Gampang yakin. Insyaallah. Dadi telaten pokoke lah ngimuti jamangah niku angger dewek seblinde, angger jamangah dadi 17 kaceke 26. Gawe tabungan Allahumma. Dadi ning ngemben donya brana ditinggal pirang-pirang ora kajugen. Nggih jamangah kanggo penganten wong siki pengantenan nggih engko terus nerangna pengantenan karepe rikasi bubar bae selegar sembayang luhur wong nyong iya tapi kan akhire wektu luhur kuwi angger sampean ngedegna bilah karo layangane ikun dawa layangane weh termasuk wis ora kena nggo sembayang luhur ikun kenapa nyuli nganggo peraturan. Karepe kasih gelisan kepenak kari kaya ora kepenak nyong. Nyono wong rikuan kaya niku nggih. Sing tok pikirnake pung-pung ketemu yakin. Mben ana sedane rika kowe nyong mbok ngerti mbok ora. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Awit zaman Nabi Adam malah nembe ketemu anu wis tuwa, besedela. Untung nyong wong apikan Pak. Bar salat ora tak anggerake ora gogo banget ya tok wiridaken astagfirullahal ngadim li wali walidaya wali jamil ashabil hukuki wajibatin alayya wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih tok dongakna terus rika pokoke ngitung ana nguyak janjana wong kaya nyong tok dongakna terus nggih tari basane sampean wis tiarap nang kuburan mujur ngalor kowe ganti dongak-dongakna terus al ahya ikang ikun urip wal amwat kang sampun sumare dinjaluk nang ngapura mulane bar ngaji nang Pak Fahmi terus mengko dadi apikan karo kanca batir guyub rukun persatuan lan kesatuan kaya rika kabeh insyaallah kados mekaten nggih Bu nggih donga jamangah kanggo penganten sing wadon dhisit nggih napa mboten Bu. Mbokan rika besok anake bojo dadine wis tayang mulang dapalna Bu. Penganten kakung garep salat terus sing wadon anu urung salat donga penganten jamangah nang omah. Tirokna nggo mulang anake bukan besok pengantenan. Nggih, sing jaler badhe salat. Sing wadon terus dongane kaya niki Bismillahirrahmanirrahim sing seruan wis meh bubar Bismillahirrahmanirrahim Bang tungguin dong gua ikut weh donga jamangah nang omah tumrap penganten kekalih nggih
Jadi alhamdulillahirabbil alamin, setengah saking waktu singkat bisa kanggo hikmah sekang Gusti Allah. Sebab Pak Wahmi dasare santri alumni paham karo dawe Kanjeng Nabi, ad-dunya malngunun malngunatun wa ma fiha. Acara apa bae dilaknat maring Gusti Allah, kejabat zikrullah eling maring Gusti Allah, au ngaliman utawa ana wong ngalim, au mutangaliman ana wong sing gelem ngaji, ana sing mulang. Pak Fahmi insyaallah ora dilaknat. Senajan wis setengah wulan ramene, alhamdulillah akhir acara husnul. Ngertine rika husnul khotimah angger mati tok. Sing jenenge husnul khotimah ya insyaallah pungkasan daripada hajatan nang pungkasane kelawan kebaikan. Kuwi sing diarani husnul khotimah. Allahumma kayak sing nang mburi pada kembrenggeng bae nyong krungu dengan mata batin. Kayak wong wilang ora kesel kaya gue. Wong nyong ngrungokna tok be kesel kaya. Kayak wong lanang ya matur, gumun karo kayak wong wilang ora bengor kaya gue. Jane asline si bengor, tapi demi kebaikanmu mumpung ketemu aku relakan atas kebengoranku. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Wong tua mangga anak gawe masjid nabung. Insya Allah. Siki tuku lemah nang pinggir dalan. Regane ora takeran be diayahi, jere kena nggo bisnis anake, awake dhewe ora kepikir. Nggih. Sing jenenge wong tua pancen sering pilalah. Lemah nang pinggir dalan didolarang pisan, dheweke pilalah nang kuburan. Jajal. Enggane wong tua ora pilalah dol kabeh nggo tuku bakwan yakin nulis setrek. Paham? Untung nang kuburan wong nang kono agidong urip kene akeh ngamale didadekaken rodoh min riyadil jinan, dadi taman surga. Ngandel mboten? Angger ora ngandel rikan dhisit buktekna. Angger nyong ngandel ya panjang umur karo rika kabeh. Allahumma amin ya robbal alamin. Dengan catatan kados mekaten, aja wedi gulung garep meng masjid. Umpama rika wis tua gulung sekang masjid kok tekan pati begja ditung mati syahid. Rika jasada agi didusi mandang didusi sikile tugel pada kemalasan nggo tangisan, nyawane mabur petuk widadari angger wong lanang. Mabur meng surga jumlahe jare Pak Gatot 70. Iwir karo ngomong bulan madu di atas langit biru. Wong sing husnul khotimah seda sekang masjid, seda garap ngibadah nang kono akhire kaya niku ayyuhan nafsul mutmainnah irjini ila rabbiki, bali menggon Gusti Allah, wadhuli jannati, manjinga wonten ing swarga. Tapi angger wong sing ora ngaji wis tua jere kesel batire meng masjid malah geni bae. Nyung ya weruh wonge tapi mbuh sing endi. Wong wis tau geni, agi geni malah dirambati walang. Walang kuwi ditobrok-brokna nang wang-wak plek kededeng. Kuwi gambare Rika. Angger batire sembayang geni bae. Untung Rika wis biasa sembayang ya jamaah pisan ya wiridan pisan. Taribasan mengko lemah pirang-pirang ditinggal Rika panggonane luwih kepenak. Alhamdulillah ya ditegatilah rumah saumur. Nggih. Nggih, wong weruh wong nombe kesirian yakin. Seandainya aku masih seusia dia, masih jauh. Nggih, masih berhak untuk jatuh cinta lagi. Kenapa gua lahir duluan? Ya Allah. Tapi Allah dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun. Seda ora masalah, sing penting kondisi Islam muslim akeh ngamal soleh kaya Rika kabeh. Ora amin. Ben ditongani.
Ya niku nggih. Terus umpama mari kabar ngaji nang Pak Fahmi dadi akeh ngibadahe, akeh sangune, akeh tabungane, rika seda. Agi didusi, wis disirap, wis dipapungi, terus agi dulesi. Wis dulesi nang kono gar digawa mengkuburan ngenteni anake sing agi kuliah urung oleh digawa. Wong wadon sing ayu ra lumrah kuwi ngenteni rika karo si Dakep. Karo ngomong sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Kok ora tekan-tekan nggih. Agi ngapa jane wong ejane kaki ngenteni. Dulure sing adoh jare ngulih di makomna. Paham? Paham? Paham ya syukur, ngandel ya syukur, ora ya bodoh kesel. Ngomong kawit mau. Paham ya Bu? Angger sing seda wong wadon tenteni wong bagus sing kaya Nabi Yusuf alaihi salam. Rika wis diulesi jirat ngisor ndhuwur kaya sosis. Wong bagus si Dakep ngenteni sampian. La ilaha illallah. Karo si Dakep karo ngenteni sampian griyeng. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Renggong teka. Dah mulane wong sing akeh ngamale tetep walaupun seda tetep seneng ngendikane Gusti Allah nang kono wala tamutuna illa wa antum muslimun. Cetawela-wela gembrang. Arep maksud yen nang kene nggone karep beler bae ora gelem ngibadah yen nang kene nggone. Kesel ngomong kawit mau. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'alna sing cetha waj'alna minal bubarin. Iya. Artine pas waj'al muga-muga ndadosaken ing atase kula kabeh minal bubarin saking bubar. Lah gandeng rikawis donga minal bubarin ya keprige maning bagaimanapun juga aku punya perasaan nggih. Sebab rikawis kompak donga minal bubarin welinge Pak Fahmi moga-moga bar ngaji niki terus meningkat ibadahe. Ya angger kena domongi lah aja kur ningkat umai tok mben ditinggal mbuh nang sapa ya ningkat ibadah. Nggih, sing maune ora gelem maca kalimat thayyibah ya sing telaten. Hanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Jemuahan ben orang ngantuk ya seneng tawasul. Kaya nyong kan kaya niku. Ngeenggali jemuahan karo rika ndarane nyong luwih ngalim padahal ngalim rika. Mung bae nimbang nganggur ben orang ngantuk cara kula kaya niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati mertuane nyong. Dua anak wadon tuwehnan nyong. Malah karo duwe pomahan nang pinggir dalan dheweke pilalah nang kuburan. Al-Fatihah. Umet. Kowe temenan gaya niku cara nyong. Anggerika lah pada nganggur mulane dengut ya ayam lara lah. Birang-birang garapan anteng ya dadi ngantuk. Ila hadrati ibu kula. Angsalipun babarenaken kula rekasane kados napa la ilaha illallah. Malah seniki pun boten wonten hadratil ruh almarhumah. Al-Fatihah. Umet. Terus maning ila hadrati jasadi bojoku sing ngumbah slempak gawa jemuahan Al-Fatihah. Bali laporan Jo ngapa bapakmu mau testok dongakna. Iya lho nek gawe wedan ditambahi gulane sebab anak mengertine malah kok barang tok dongakna. Terus sing wadon terus ngomong mulane sinyong sriwing kowe. Wong nyong nanggon lawang kowe. Yang jenenge gaib ora bisa dirasakan tetap yakin. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi
wabil yaumil akhiri, terus iman karo barang gaib. Kaya niku nggih Bu, Pak. Yang bukan kena nggo tambahan lotung. Barang Bali ya mayo. Tapi surunge Bali weling kula datang penganten kekalih, muga-muga sing guyub sing rukun. Yakin masyaallah, masya Allah. Akeh wong wadon kuwi dong janji dong urung dadi kuwi nang kono pol dhuwure marai gemblebyar sing ora karu-karuan. Dong urung dadi janjine main banget. Lah nyong wong ora duwe apa-apa aku tresna. Ulah nyong ora milih donya. Nyong duwene cuma cinta aku. Terus ngriyeng. Pokoke kok terima. Walaupun bagaimana, terus ngriyeng. Pagi makan, sore tiada, takkan melocoh cintaku padamu, walau hidup susah, dopok. Malah masalahnya cok anak sing lanang lagi kerja malah mingguat gue. Wong jodohan watak angger lagi seneng pancen iya tembelek sih legi. Janji nggih napa mboten? Ya didongakna moga-moga janji sing apik bisa terjawab semua. Allahumma amin. Pokok dasar wong wektune mepet gari didongakna bae, moga-moga pengantin kekalih bisa membina keluarga ingkang bahagia, sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirah. Sing wadon ngormati sing lanang nggih, Bu. Ngormati sing lanang ora kaya wong upacara. Kepada tsunami hormat gerak gue ora, tapi kira-kira sing lanang garep mangkat pahal rika sing bongbong. Masale sing jenenge wong lanang angger mangkat kerja kak ndelengna sing wadon ora bongbong nang pahalan kuwi lemes bules. Rika urung tau dadi wong lanang ora susah protes. Sing pahale nyopir kahire ora ikhlas, kaya kiye batire mancal kemul, tok pelakoni pilalah nyong mancal rem kaya kiye malah sing dempane njodor kaya wong ngemut mercon. Akhire nang turunan donge midek rem malah midek gas njundal, kowe gara-gara sang perempuan. Ya Bu. Dadi kira mulane cok ana wong lanang keperang pacul kowe gara-gara Rika. Gigire mlengkung panas-panas sing dempane njodor wae dantup tawon akhirnya kecluk jempole kepatol pacul bali dengklang kenang apa Pak lo perang pacul glopokan mulane welinge kaya niku ya Pak ya Bu iyalah dadi sing lanang garep pahal mbok pahal apa bae palang apa sing wadon bongbong nggih wong lanang ora ketang biar mangkat rebali kaya Bali gun nguyak partai tambahan nggo warik-warik. Wis pahal nggawa glondong pundake mlotas iku nyunggi damen. Ngompak sing wadon. Enggane doyana. Sing wadon ora doyan damen akhire damene dempakna wedhus. Wedhuse didol kena nggo tuku sarimi karo nduk ceplok sing wadon temol. Yakin. Mulane ngendeleng wong lanang tes ngarit kuwi dikerasa melas, aja sing kepengin duwe suami sing sepatune meling-meling rupane ganteng, ora usah ngimpi. Ngrika rupane kaya kowe ya tuke kaya kae kaya kowe wah ora. Ya Pak. Ngrika ya sing tresna karo sing wadon sing jenenge wong wadon masyaallah pahal dina-dina tau dibayar ora kagelem karo Rika begja yakin. Sumpah padahal Rika nu kaya kowe rupane. Nggih. Iya wong Rika rupane kaya kowe tuke ya kaya kae. Li kaya niku ya Pak. Ora susah ngimpi rupane kaya kowe kepengin nulis sing kaya Via Valen. Gelem Rika yang kana ora jaka gelem ora setimpal. Mulane sing iki kaki dadi bojone Rika pancen gatuke Rika, gacone Rika di rumah sing apik. Angger kepengin ayu dinukokna lipen. Terus menggone Bu Penny genteni klambi sing kaya ndekeni ni blorong. Bu Penny ngapa kae sing wis ora pati mlaku, sing wis suwe kuwi tok gentenane nyong bae.
Terus bupeni beneran pancen iki wis mangsane genti iki ketok wani piro kaya kowe. Lah karo dulur lanang ya ora susah larang-larang. Lah mengko ditukuri denggokna maring biyunge. Tetep malam jemuah nganggo klambi rimyo kaya nini blorong ayune. Wong dimodali ora kepengin ayu, untung wong wadon pada dangdan dewek. Nggih napa mboten? Tapi ana wong wadon sing dangdane angger kondangan garep arisan gue. Yakin angger nang omah slembroh mulane cokan ana wong lanang kepengin bojo maning gue nu kaya kuwe. Pahal remek-remek sing nang omah dempani kaya terwelu gue. Gue mulane Bu tua paha kira-kira sore ya sing mandan memper dadine sing lanang mandan beger iki kaya niku ya Bu. Tua li awake tok yakin ya Pak. Angen-angene tetep enom, sumpah. Lah sing lanang semena uga ya Pak, wong wis sore ya kira-kira salin klambi gawa meng masjid, manggul sajadah li keton gagah rika. Wis klambi kawitawan sing dicekel rek pocel tegesane setotok beduk, kumise kaya kucingnya kok tepes ndi garang, sore ngusel weh. Wayah maghrib batire meng masjid malah rodongan sarung weh. Ungkung kaya gori. Wong disot nang salakan dora menangi medi kowe bubar Rika. Ngerti pa ora? Anu kaya kowe kaurip nang omah nyanding wong wadon. Wis sore ya sempongan nganggo klambi sing apik, nganggo sajadah meng masjid. Sing wadon pasage ora meng masjid bali kang masjid insyaallah sing wadon gipyak nggone gawe wedang. Sebab Rika keton gagah tes ngibadah. Insyaallah ya Bu. Sing gula biasane 2 sendok 3 sendok. Kopi biasane 2 sendok 3 sendok maning ben buket. Uluh ngerti sing lanang kibit kuplukan kang masjid. Ngerti wong wadon anu salihah. Pokok kang raweh mangan sing dempani wong ibadah ganjarane kemrutuk kaya kolang-kaling drog. Ahli gege gawe wedang sebab mereka keton gagah. Allahumma amin. Kowe terus digletakna nang meja. Kowe enggane ora isin karo anake sing wis gedhe tetep sing wadon ngomong, "Cuma kamu sayangku di dunia ini cuma kamu." Tetap cuma kamu. Ya Pak? Ya Pak? Akhirnya wong wadon kemlepek iki cuke kopi apa ya terus gawe mendoan. Kalau balik mendoan ki karo ngomong. Tiadakah paiman. Lah, wis pokoke bahagia lah. Wong jenenge pengantinan ki tujuane ben sakinah mawaddah warahmah secara lahiriah ya kowe sampean wis sore aja nglombrot. Ya Pak? Ya Pak? Barang sing wadon ora seneng ambu mbako ya Rika garep turu ya raup kaya kowe aja nggugu angen-angene dewek. Udut awit awan leren ora, adus ora macet ngusel sing wadon tetep jejeg minggir Rika ambu mbako. Nah, ben sakinah mawaddah warahmah secara lahiriah kaya niku secara batiniah pasrahaken maring Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ngalallah la haula wala quwata illa billahil aliyil ngadim. Duh Gusti Allah, muga-muga penganten kekalih hidup bahagia fid dunya wal akhirah ingkang kinaridon saking panjenengan. Ya Allah, muga-muga Pak Fahmi lan kalian besanipun angsalipun jodohaken lare dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggadahi putra wayah soleh lan solihah biidznillah waridallah la haula wala quwata illa billahil aliyil ngadim. Baligh maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasingal karomi. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun lempah lempoh kula nyuwun
dipun dongani. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radallahu ta'ala kulli ashabi Rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqni hikmataka wansur rahmataka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa. Allahumma alif bainahuma kama alafta sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatil Kubra. Allahumma alif bainahuma, pengantin sekalian ya Allah, wa fitna wa anta khairul hafidin, warzuqna wa anta khairul razikin, waj'al auladana min ibadika sholih wa sholihah ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Ya Allah, angsalipun akhir salat luhur menika muga panjenengan paring pangapura amargi kangge bagusi salajengipun ingkang langkung panjang. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.